Gak tangi. Gak tangi. Iki arep tek dung weh. Tek dung engko. Jam piro iki? Wis di bensin burung. Iki wis jam 1.48. Aku karek ngonekno tok kok. Karek ngono tok ya. Tapi bensin wis ana. Wis anggak kene wis prepare. Jadi iki kan ngene. Janur kuning. Misbah ki nek wong muni tantangan bah kowe hipnotis iki. Iya. Hipnotis kok. Tapi menurutmu yo kowe percaya ora nak aku iso hipnotis? Percaya. Kok ndelok sing ndi kowe kok Delok pas misbah ning guri ke. Diweni radio ya. Misbah diwene radio. Ngono lho Pak Dik. Diseseli radio ngomongin wetenge. Ning guri Sing berpek kepindo jagung lho. lho, sing kepindo. Bar pek jagung. Bengi-bengi ki lho sampean telepon aku. Pek jagung. Kan pisanan kae pas Pak Jagung to. Heeh. Terus kepindo kan bengine. Oh, sak gung percaya kae. Tapi setelah kuwi kowe percaya apa ora? Percaya. Hah? Percaya. Terus nyapa kok kowe pengen iso hipnotis pertanyaane kuwi? Aku gak pengen mati asline iki, dempeni. Tapi wis kur apal omongane lho. oh apal omong aku mbok dadi apa omong aku iki mbok tirokno. Tapi kowe percaya ora nak misbah iso hipnotis? Percaya. Percaya bahaya, Bah. Tapi anu Pak Dik, aku iso ngukur rasa-rasa tok. Rasa apa ya? Rasa bayar ya? Nyimak vlog, Bos iki nyimak vlog terus cah loro iki. SKC mania. SKC mania lho, Bos. Mania mantap lho. Iya. Tapi sing pengen hipnotis apa iki? Pengen ngerti sensasine kena hipnotis. Cah loro iki mesti cita-citane dadi kurang ajar. Ora ngono Mas Rob karo konsepe. Iki lho Mas, iki sing nggen nggugah sahur iki lho. Bayu, sapa jenengmu kan? Kenzi iki setiap hari kene. Perasaanmu gimana setelah angger we maro ning Tapura terus makan gratis karo cacah ngono? Seneng Mas. Dadine lah sing tak jaluk adalah bungae cah iki Mas. Wong nak bunga kan awake dhewe apa jenenge? Nyenengno atine wong kan salah satu ngibadah ya. Iya. Dadi ibadah gak salat tok, Bos. Sesuk tebah aku ora iso omong Oh. Peteng sih. Oh, kan sih kepetengan. Iki engko tak kei lampu neh, Bos ini. Lampu anu. Lintas generasi SKC lintas Mbak Vin, nggih. SKC lintas generasi. Siap. Ono ilmu meneh iki, Bung Hehe, wong ibadah. Yo. Iki ngono lagi kaderisasi. Yo ngader Bos aku. Oh. Gak gelem pelaku Misbah kata-kata sik, lah mung golek ndek awan. Lah mung golek ndek awan yo. Kata-kata. Lah ceblok lho apene sih. Kata-kata sik. Mikir sik, Bos. Mikir sik ya. Tentang cinta. Cinta. Carane ben wong edok ki tergila-gila karo awake tanpa kita sadari dek seneng awake dhewe ngebet. Nyaman. Lah yo nyaman. Ayo kata-katane. Kata-katane ya. Wanita itu makhluk lemah dan dia butuh perlindungan. Iki lho Bos, wanita makhluk lemah dan dia butuh perlindungan. Bagi dulur-dulur sing jomblo, lho Misbah ki lho. Nyaman, buat dia nyaman. Ya belum. Wes nyaman alah. Ngetut bokong dan buat dia cinta mati. Ya belum. Apalane kuya, apalane akeh Bos. Apalane akeh Bos, ngono. Tak dudoe kabeh malah njaluk terus to. Ngono Bos. Ki piye ki? Oke Gus Misbah, contohnya nyamankan wanita Gus. Contohnya kok piye? Biasane bendina dicat ya to, nek gak dicat terus golek lha wis nyaman. Lho. Iki iso muni Pak Dik, wis men. Tak mari kene, lareno. Kok iso mbok semprot dhewe lho.
apa obate? Kok ning pok? Oh, wabuk cair. Iki kayu meneh. Kurang ajar. Kurang ajar. Oke, masuk. Tukang bagi-bagi 50.000 koin, pesan, iki sopo Mas Dik. Iki sapa kurang ajar iki lho. Lagi ismi Mbak Vin. Kayu mentok sih kurang ajar. Kurang ajar wong iki. Penembak Ismi hadir oke. Oh ya ayu kok ayu mentok. Menat Mbak Vin sih. Ini Mbak Vin aku. Mas Natalino CLBK ya apa? Kuwi bos. Ya carane ya ngono kuwi bos awake dhewe iki. Nak carane apa iki? Biar orang takut kehilangan, jelasno. Takut kehilangan. Takut kehilanganmu. Angger nyaman cita mati deh takut kehilangan tuh. Takut kehilangan ya. Wong ndelik Mas Mudi iki pernah salah pilih. Salah apa salah pilih masane apa lotre piye kok milih iki? Lho metu neh iki lho. Di metu neh ndi to? Mas kata-kataku Pakde. Oke, metu neh kata-katane sik kata-kata ya, kata-kata. Jerupol iki. Jerupol, Bos. Tolong dengarkan, Bos. Pria bisa melawan rasa lelahnya tapi tidak dengan isi pikirannya. Krungu dhewe to, kata-kata Misbah hari ini 2026. Pria bisa melawan rasa lelahnya tapi tidak Dengan isi pikirannya. isi pikirane. Kesimpulannya adalah jadi nak wong lanang ki wis madhep mantep kesel kaya apa lah donya diubengi. Lah lho. Ora duwe lelah wong lanang iki sing penting duwe tujuan. Salah satu tujuan nyenengno Wong tuwa, siji, kedua bojo. nah. Iya si bah, weh, pilih luat. Alah. Kok kata-kata nih gue Ismi Pak Di yo. Kelas King Misbah. Ismi apa Pakde? Lah kok teko Isbah. Kok teko ae. Bah, Bayu karo kancane jajal hipnotisen filsafat terus Bah. Aku iso, Bos. Iso lagi rasa-rasa rokok lho. Rasane. Abut geser. Oke, saya geser dulu. Oke, masih ya. Udah malam pas teko Mas sahur. Jadi Mas Budi izin pulang, Bos. Ya, siap-siap, Bos. Percayalah tidak akan Allah hilangkan apa iki saya hilangi jika itu pantas untukmu, halangi lah lo. Kowe iki kok takok tebah. Iki lho Jero Brata iki lho. Paling hanya teori aja, prakteknya pret. Loh, nak Misbah oke Mbak Vin. Lah nak Nuriawan Mbak Vin. Nuriawan ya lah. Palung Mariana itu selami kok. Prakteknya pret. Kan kata-kata. Sombong. Hei. Kumpul. Kumpulnya ning ngarep. Ning gone andok kok. Gelek kumpulnya Monten Mas Budi.
Sambel kacangnya lali. Jur sambel kacang, Pak. Oh, tenan to. Sambel kacang. Sing di. Goleki. Sing urung dipak. Anggak neh wis to. Ya sih telu gak apa. Ya, telu. Itu pengen apa? Kembung. Soalnya njeluk kata-kata ismi kae. Kata-kata ya. Ini korek. Saiki ngono gak nggo korek, gak remet rokok, gak nggo kata-kata gak metu. Lah kapan raup? Ben apa to raup? Tak gawe ireng iki wajahku. Oh. Lali kok terus. Ki lemot bos ndasku lemot karena kecapean, karena melek terlalu buka ning anu to. Wong nak kecapean iki gak iso mikir, kosong iki bos isine gajih. Ora utek isine jero iki. Wis miatun kata-kata. Kata-katanya adalah apa ya? Jika kamu ingin selalu diingat oleh si dia, maka kasih perhatian instan dan tinggal mundur pelan-pelan. Maka dia akan panik dan dia akan mengejar tanpa sadar. Selebay. Ngono bos. Kok sopret loh. Kata-kata doang. Kecil. Loh, iki kan urung praktek, Mbak. Iki kata-kata dhisik. Teorine engko. Piye Pak Dik kata-katane? Oh, alah Ora kok krungu, Pak. gak krungu. Ditarik mundur. Gak masuk. Gak masuk pianto. Loh, kowe gak jawab to. Teorine wong dede lho. Bukti, kabeh bukti. Oh. Kabeh duwe teori. Oh. Alah kok kembung terus leduk kowe. Sel bocah cilik-cilik ben turu. Beda Mbak Ben. Karena teori itu harus kita melakukan iki perbuatan. Kata-kata teori baru praktek. Lah praktek kuwi itu baru teori nih, belum praktek. Lah awake dhewe kulino to bah praktek. Awake dhewe tukang praktek. Loh. Iya, teori hanyalah ilusi. Tapi awake dhewe tukang praktek. Kalau pitik potok-potok Ngabulatuk. ngabulatuk ya apa? Wis bos sekarang kowe piye, Bos? Teori sing dipelajari ngono, mbaren butuh wong iki gak ngewangi gawe sambel. Ismi ya masuk to bos ke wangi-wangi. Alah, bener mbok ingeti. Gak hanya teori yang dipraktekkan, kata-kata harus dipraktekkan. Harus Mbak Bin. Jadi wong we apa jenenge? Apa ya kiasane, Bah? Gak ngerti. Mulutmu adalah harimaumu. Ya bener. Mbak Rin ngerti wis langsung kicap. Masuk kain Jawa, apa masuk? Wis tau masuk kapan tene ayo. Kicape padan wong biasa, Mas. Kata-kata kowe kok ayu mentok. Bentuk apa?
bentuk wong iki ben respon, ben berbunga. Oh. Masa aku tenan rek. Ya iya toh, dalam hati kecil dhek ya Allah ya Rob, pasti dalam hati. Oh. Dengan kata kowe kok ayu mento reti arai bos. Loh, Hur ketekuk. yo gak arai nek kita wis kenal. Kita kaya melontarkan kata-kata kuwi setidaknya paham. Dengan tidak dengan kata-kata, dengan pandangan wis iso nyetrum lho, Bos. Tak warai, carane nyetrum ben dhek birahi. Guys. Pengen ngerti wae. Jadi pada kita sempat kepengmu ya. Ben dhek ada sentuhan batin. Pada waktu kamu berbicara dengan lawan jenismu, ada pacarmu, pacar loh, bukan orang lain loh. Pacar, pandang bibirnya. Iya. Selalu komunikasi pandang bibirnya. Secara tidak langsung kamu akan menyalurkan Birahi. korban bang. Berimu ngantuk lho kawer iki nyimak. Mas Andrew lho. Loh. Sesulit apapun jika itu milikmu, pada akhirnya akan Allah takdirkan untukmu. Lah iki. Gampangane menglobot yo kata-katanya adalah kowe kok ayu mento. Kowe biasa bos, setiap cewek aku pasti bilang kowe kok ayu men ngono. Itu salah satu menurutku ya memuji. Pujian. Ngomong kelapa Nur. Oke, masuk. Oke. SMN bagi-bagi 11.000 koin, pesan, kenapa monyet tidak ada di laut? Anjing aja ada. Niki jawab. Gak iso jawab. Tak jawab ya. Kenapa monyet tidak ada di laut? Lah monyetnya andingku ki. Muji ada 0. Oke, muji ada 0. Salah satu cara. Padi untune karo sing mburi. Padha. Untumu kenapa? Tiba ya pedhot pada aku.